Muhammad. Yo, gasana sangoni nyo. Gasana iki lak bar ngaji biasanya tuku apa? Pentol. Wis murah berarti wong pentol ya. Tuku apa le? Bis matamu, bis. Wis lho. Sangone sejuta nyo. Sing ngon kowe maju sapa? Tapi bener kowe maju bener. Rene. Rene soalnya rupamu sing paling elek ta. Namamu siapa? Pakai mic. Namamu siapa? Jenenge sapa? Namine sinten? Muhammad Asrof. Muhammad Asrof. Iya. Jenggotmu mung telu iki lho kok ya. Jenggot telu ku mesti kaya lele. Wis rapi Asrof. Sudah. Anaknya piro? Anak alhamdulillah satu. Masya Allah, muka-muka mulai bojomu matang meneh. Pekerjaanmu apa? Guru. Guru apa? Di sekolah swasta. Oh, sekolah swasta. Ya wis ora apa-apa. Ditelateni. Sopo ngerti dadi guru iso dadi wasilahmu poligami? Ora ono sing ngerti ya srap ya. Kalau ngomong moro-moro tekan yang awakmu cahu wayu pengen dirapi wih gilem apa orang? Ngelir rupamu ya, ini nge Asrof dewe rong atos, ini gue dewe rong atos ini nge tuku basur kocok-kocokmu sejuta bujurnya melu? Oh iya man aku harus bujurnya kok mau sih gak tulisan Gus Miftah mempesonamu sama nanti mau, ada tulisannya mau nanti mau tulisannya kono. Iki lho matamu iki lho. Gus Miftah dawamu sungguh mempesona. Nyorong 100.000. Gampang golek duit karo Gus Miftah. Air. Apa? Sing nyoting. Lah kewajibanmu. Napa? Kabeh njaluk duit. Mari kita akhiri pengajian kita malam hari ini. Ya Allah, shalli ala Nabi Muhammad. Oh, balik ngaji meneh nggih. Insyaallah kula tanggal 16 nggih enten pengajian teng mriki kali Habib Zaidan. Sing gawe acara kula atas permintaan Pak Wahono. Saya ngeragati pulau diri, soalnya mas praktik itu teman saya. Nah, di Pelem ya? Di mana tempatnya? Di Pelem? Godok. Dolok. Jadi saya, Pelem? Weteng gede. Dolok gede. Bersama Habib Zaidan. Habib Zaidan itu kalau manggil saya, Jid. Soalnya dia manggil saya Mbah. Habib Zaidan bin Haidar bin Umar bin Hasim bin Ali bin Yahya. Nah itu Laskar Langit. Laskar Langit goblok Laskar Langit itu. Balik ke duit deh. Pak praktik telepon kula Gus, mbok selawatan teng Bojonegoro, karo Wahono, yo. Tapi diragati Gus Miftah dhewe, oke, aku kiye sugih kok. Pamer matamu pamer. Yes, ngaji. Sudah jam 23:30 malam. Mari kita akhiri pengajian kita. Oh, tombo hati belum? Kok senamu tombo hati cak iki Mas Agung? Loro. Ngaji, kalau tak ngaji hadis nih. Ibu warahimakumullah, niki hikmah maulid malam hari ini. Napa di mana kok kula wau ngajak jenengan kok maca niat? Kok maca niat? Kok kopi ini enggak teko-teko ya sing panas.
Bu Aris. Duwe dana desa nggawe kopi ora kuat. Oi, kopi ini, Cok. Yalah. Mbah kaya ini gede-gede. Kok ada cangkem koyong ini? Yes, kaya ini sangkali telung atas ya. Berkah, kaya ini berkah. Aku calon bupati Bojonegoro. Bojonegoro APBD ini oke, suki. Kaya rakyat urung mulya. Kula ki yakin. Lah Bojonegoro niki ditata sing apik, insyaallah dadi kabupaten sing maju. Amin. Ini Bojonegoro itu salah satu kabupaten terkaya se-Indonesia. Nomor 4 atau nomor 5. Ini Bojonegoro. Mila dongake moga-moga oleh pemimpin sing apik. Amin. Napa jenengan nyalon bupati, Mbah? Tapi kira bupati ini simbah lho. Tapi kira wah ono kok tuwa menah. Sialan. Baru ya ngono. Gasono seragame coklat. Wis selawat apa pramuka iki. Ayo tepuk pramuka. Bile, tumbas ke? Enteng. Aku ngomong enteng loh ya. Uyo ngono sekarang terapi bisa dan ba bocah-bocah terus umroh tak dungake. Aku ingin haji kabeh tak dungake termasuk wong Padangan. Semoga segera dipanggil oleh Allah. Untuk ziarah Makkah Madinah. Urung rampung jangan ngomong ke susu. Hadis niku lak jumlahe ewon, ratusan ribu bahkan juta. Soale sing jenenge hadis niku napa? Sing jenenge sunah niku lak qauluhu wa af'aluhu wa takriruhu. Perkataan Nabi, tindak tanduke Nabi lan ketetapane Kanjeng Nabi. Nah, hadis niku sing jumlahe kuwate ra umum niku. Miturut Imam Abu Dawud, hadis yang jumlah kata itu bisa dirangkum dalam 4 hadis. Berapa bu? 4. Tolong lihat jari saya, jangan lihat cincin saya. Pamerin lo. Oke, dibalik 4. Kepodok. Copot gue isin aku. 4. Jibuk-jibuk matamu. Tangguh meneh. Pengajian amplop berat jelas kehilangan cincin. Ini lo no, kopi tekonnya sumpah. Nah, sama. Nah, 1 second. Baru iki kiai disuguh kopi kon bayar iki baru biar. Kelas sih wong Padangan hujannya. Eh, serah apa-apa. Jal, kopi rego 1 second rasanya kayak ngapa tuh? Aku penasaran. Ya Allah, 1 second kok sangit. Ada penelitian dayai. Laki-laki yang minum kopi 3 cangkir dalam sehari akan terlihat lebih muda dibandingkan kakeknya. Ilmiah. Dan kalau minum kopi itu enak, Beb, harus pakai apa bedanya sama istri minum kopi enak kalau sama istri enak iya. Kamu masih jomblo Beb, belum tahu Beb. Kalau minum kopi ada gulanya, tolong jangan diaduk supaya manisnya di akhir. Kenapa? Karena kalau manisnya di awal sudah biasa, kayak cangkeme bojomu. Iya. Ngono asrof itu ngono asrof. Ah, ngopi aku.
Gus Miftah itu kayak kopi, pahit sih, tapi banyak yang mencintai. Cangkep enak, nanti karo bojone gitu. Ya beda. Ini kan ah, bojo. Hadis sekian banyak, itu hanya diringkas dalam 4 hadis. Miturut sinten? Miturut Imam Abu Dawud. 4 hadis niku napa mawon? Siji. Innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya perbuatan-perbuatan itu tergantung pada niat. Nomor siji. Nomor loro napa? Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Di antara tanda kebaikan Islam adalah seseorang itu meninggalkan hal-hal yang tidak penting. Tinggalkan yang tidak penting. Nomor telu, al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Sing halal kuwi cetha, sing haram kuwi cetha. Sing nomor papat, innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Sesungguhnya Allah itu baik dan tidak diterima kecuali yang baik. Papat niku lak diringkes, nomor siji aspek tujuan, nomor loro asas manfaat, nomor telu pedoman pelaksanaan, nomor papat etika dalam melaksanakannya. Empat hal ini akan saya sampaikan secara seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Padangan, padangan. Apa? Cangkeme Sutrisno. Ya bengok-bengok wong 250 kok. Sing lucu Maksam iki lho. Begitu Sutrisno kowe nyuper nang pira 250. Maksam 500 matane. Kiai diapusi. Sam-sam. Santet metung. Kulogi jane kesel banget tuh, kulogi kesel banget. Berko kulogi wirawiri dok, jauh kulogi teng Jakarta. Kuloniku saja nih wes pesen ngaji-ngaji di wong NU wes kayak nih Pak Kiai Anwar Zaid, Gus Ikdam, Gus Muafik. Kulo tak lungo di wening adoh supaya sing adoh ki ono sing ngurusi. Tapi yo ono, lurai pandangan yo pandangan yo loro. Ya maksudnya aku ya itu agak ada duit ngundang wong liya wae mboten ngersakake Gus Miftah lah iya murah dinyang lho degane iki lho cepet iki sing gua tekan bedor pecah mau oh padha bedor ya mumet aku 50.000 masalah niat. Hadisul awal wonten kitab Arba'in Nawawi. Hadis pertama wonten kitab Arba'in Nawawi menika bahas babakan niat. Dipun ngendikaken An Amiril Mukminin Abi Khafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala. An Amiril Mukmin kacriyosaken kacritakaken saking Amiril Mukminin Abi Hafs yaiku rupane Abi Hafs yaiku rupane Abi Hafs Umar bin Khattab rupane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an. Muga-muga ngridani sapa Allah ing Umar. Umar niku sahabate Kanjeng Nabi sing paling gagah, yang tidak hanya ditakuti oleh musuh tapi jin demit iblis wedi karo Umar. Mela lan jenengan duwe omah ana duwite wedi dileboni jin tuyul demit omah niku kon nurusi kon nulisi pintu lawange Umar Al-Faruq setan ra bakal mlebu. Sing tak herani siji setan wae wedi karo Umar tapi Umar ya tetep kalah karo bojone.
Wong wedok ki ra duwe jabatan nek medeni apa meneh dadi lurah. Entek sing lanang. Halo Res. Yang sabar ya nak ya. Wong wedok setan ki wedi karo Umar. Umar ki wedi karo bojone. Tapi santai mawon. Kulo duwe teori be. Wong lanang duwe bojo manut dia berpotensi menjadi raja. Laki-laki yang punya istri taat manut dia berpotensi menjadi raja. Tapi laki-laki yang punya istri cerewet galak berani sama suami dia berpotensi menjadi wali. Kok laki-laki punya istri kadang-kadang manut kadang-kadang galak dia berpotensi menjadi raja wali. Oke santai deh, gue lah bujumu kadang-kadang manut, kadang-kadang galak, kadang-kadang dikeloni, kadang-kadang agung dikeloni. Apa-apa, gue berarti raja singa, raja wali. Orang ngono, gue lah bujumu agung dikeloni malah metu kayak Aris. Malah nyanyi-nyanyi saben malam jemua bojoku angel digugah aku rata dibagai terus aku budal patroli banjur metu bengi gugah rondo Purwosari. Oh ceris malah gugah rondo Purwosari ngajak pagi ya iya. Rabeke maksudnya orang-orang asrof malah mangku purl. Lagi ini senengane yang lagu ini daru ya, darbo ya lo. Saiki aku wis gede iso golek purl dewe. Mana lah? Kalau wis gendiko sopo Umar. Sami tu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yakul. Sami tungrungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul wis ngendika sapa Rasul napa dawuh innamal a'malu binniyat wa innamal kulli imrin ma nawa faman kanat hijratu ila Allah wa rasulihi fa hijratu ila Allah wa rasulihi wa man kanat hijratu lidunya yusibuha aw imra'atin yang kihuha fa hijratu ila ma hajara ilaihi. Iki pentingin niat teng mriki. Napa jenengan mau kula ajak maca niat Maulid Nabi. Soale padha-padha lungguh ning kene, lapangane padha, lemeke padha, sing didelok padha, tapi niate beda, hasile beda. Iki lungguh ning kene niate macam-macam. Ana sing melu gasona kaya Sutrisno. Walaupun setelah dikasih duit melu Gus Miftah. Ana kaya Mak Sam, nyatrene mung pengin pamer kacamata, pamane. Ana sing niate kaya Asrof, rupane dimesak-mesake men dikeki 200.000. Lungguhe ning lapangan padha tapi niate beda hasilnya beda. Kudu niat, Bib. Soale pengajian ki rum mesti ana maulid, lah maulid mesti ana pengajiane. Padha karo wong lak mangkat haji mesti umroh, lah umroh orang mesti haji. Wong ki lak adus mesti teles, lak teles orang mesti adus. Wong ki lak raup mesti wudu tapi lak nyuwun sewu. Wong niku lak wudu mesti raup tapi lak raup rong mesti wudu. Wong niku lak rabi mesti kawin tapi lak kawin orang mesti rabi. Ora percaya takono Asrof. Saya kata gue bener, Rob. Ngisor kalau matron bu ge, moga-moga silite katel ge. Ini kalau mbah, ngomong ini. Innamal amalu angin pestine utawi piro-piro amal iku biniat hasil kelawan niat. Wa innamalan angin pestine liku limriin, iku liku limriin kedue saben awa-awaan. Ma utawi barang nawa kang niat sapa imriin.
tujuane iki pokoke sehasile niku pokoke sesuai dengan niate. Kula iki pokoke sowan mriki niate nambung silaturahmi. Silah niku artine nyambung, rahmi niku artine kasih sayang. Wong sing gelem silaturahmi niku siji didawake umure, loro digampangke rejekine. Mila kula niat mriki silaturahmi, insyaallah mulih mesti tambah rejekine. Bukan begitu, Bu Kades? Maka mohon maaf Gasona, Bib, Pak Kiai, Pak Camat, kita berada di atas panggung yang sama tapi dengan amplop yang berbeda. Telung atus sewu. Mbah Yayi, I love you full Mbah Yayi. Lo dengake Mbah Yayi nggih. Lho, wong-wong tuwa mbiyen iki nyuwun sewu. Kadang-kadang dungane mboten fasih, tapi mandi. Beda karo bocah-bocah nom, cangkeme fasih tapi ora mandi. Kuwi ternyata ana dalil lho, menurut Syekh Nawawi Al-Bantani. Doa umin salimil jinan akrobulil kobul min fasihil lisan. Doa yang dipanjatkan oleh orang yang hatinya bersih lebih cepat diterima oleh Allah dibandingkan doa yang dipanjatkan oleh orang yang lisannya fasih. Wong biyen iki lisane mboten fasih tapi hatinya bersih. Milo dongane mandi. Wong biyen ndonga kadang-kadang ngarang, ora bener tapi mandi. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina wa afiatan fil jasadina. Tapi lo kaya asraf ki alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Apa? Saya ketemu aku wingi bar maca ngono ana wong tak wene 50.000 mulih setruk. Dadi kabeh niku tergantung niate, tergantung niate. Dodolen kono. Malah mau sing lapangan pertama mau melono dodol ipin-ipin ngene-ngene. Gus ditumbas Gus lah mata nih gitu. Sangel, sangel lagi. Wa inna malikul mri menawa. Kabeh tergantung niat ini guru. Terus gimana? Faman mongko utawi sapa ne wong iku kanat ono. Apa hijrah tu pindah iman? Iku ila Allah maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Fa hijratu mongko utawi pindah iman. Iku ila Allah maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Dadi nyuwun sewu. Napa lak jenengan niat metu saka omah niku mesti diajari napa mburine Pak? Lillahi ta'ala. Niat niku ora kudu nganggo bahasa Arab, Bu. Tak takon, jenengan lak malam Jumat kelon karo bojone niku ndonga napa mboten? Piye to wong padangan menang langsung Gus. Aku salah ingin. Dongo. Apa mboten dongo ne? Ayo diwaca bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Kedila tegel aku. Allahumma jannibna syaitana wa jannibi syaitana fi ma razaqtana. Ayo gas. Wis donga kok. Gak mungkin iki patah masalah. Kowe malah donga ora karo karo Allahumma ijlik. Lah. Piye wong padangan. Wong kok donga lho nggih malah Allahumma ijlik iki piye iki. Kenapa kita itu selalu diajarkan lillahi ta'ala? Supaya ngerti awake dhewe niki napa-napa niate hanya untuk Allah. Bekti marang wong lanang Allah. Mangkat ngaji Allah. Mangkat ning sawah Allah. Uenteng. Kula niku biyen iso natati kula niku. Ra tau-taune jaman sakmono nggih kula dereng viral. Mangkat ngaji niku nyuwun sewu. Mulih ngaji niku disangone akeh banget. Sak dereng niku dereng nate kula tau disangone sebanyak itu. Aku mikir, bagaimana? Ternyata nyuwun sewu,
ikhlas yang penggalih itu beda karo wong sing ora ikhlas. Tak kandani, ikhlas itu seperti keset, diinjak-injak tetap welcome. Ikhlas itu seperti keset, diinjak-injak tetap. Nah, tulisannya yo welcome to kae. Goblok kok Sutrisno iki malah malah tenane Gus ora ngajar to. Saya itu pernah punya pengalaman. Bodoh, saya dulu kan di masjid sebagai James Bond, jaga masjid dan kebon. Setiap lebaran saya itu gak bisa pulang, karena ada duit. Saya pulang itu gak punya uang, akhirnya saya lebaran di Jogja. Kan mbak, bapak kula teng Lampung. Kula ora iso mulih, mau nangis. Baju bodoh niku ora mesti kon setuku. Baju satu-satunya lembutnya tak setrika, besok pagi untuk sholat id. Tak gantung ning pintu, ana bocah mabuk mlebu ning masjid, bajuku lo didak-idak. Niku hak ning didak-idak. Kula nggih mboten ngerti, wis rawo jenenge wong mabuk piye meneh. Ternyata belajar dari keikhlasan itu niku sing ndadekke entenge uripku. Terus nek dipikir-pikir seminggu yang lalu pondok kula ulang tahun. Pondok kula ning desa, Pak Jokowi hadir di pondok saya dalam rangka ulang tahun pondok pesantren Oraji. Tahun kemarin dihadiri Pak Prabowo, tahun ini dihadiri Pak Jokowi. Be. Tahun depan gak sono. Ih, ngimpi. Ora apa boleh amin sama ngerti le. Pas sesuk aku ngaji ning lokalisasi Sarkem, ngata. Lo sing selawat gak sono, ngata. Liyane selawatan asrep golek-golek. Iya. Asrep, asrep. Liane ngaji malah asrep icelik iki. Ternyata gara-gara niku nggih, kula niku ikhlas ditetok serap apa? Bocah sing ngidak-ngidak baju kula niku tak kandhani. Sakniki ben bodho mara teng pondok njaluk duit kalau kula, njaluk zakat kali kula. Iku wis tuwa sama. Makanya nyuwun sewu. Kalau kita diinjak-injak sama orang, yakin bahwa kamu adalah tinggi. Kalau kita dijelek-jelekan, karena kita baik. Kalau kita dihina, karena kita terhormat. Sebaliknya, kalau orang membaik-baikkan dirinya sendiri, berarti dia sadar diri bahwa dia itu jelek. Kalau dia meninggikan diri sendiri, karena dia rendah. Mungkin apa betul? Pakai contoh, duit satu sewu. Arep idak-idak kaya ngopo. Arep mambu telek wedus. Tetap nilai ini 100, sewu, tetap dicukup. Tapi duit sewu arep dimenyai kaya ngopo, dikai parfum kaya ngopo, diumbul ke dure kaya ngopo, tetap sewu. Gak jelak cara wong padangan. Jadi kan milih pun di, duit sewu mambu parfum wangi, nopo 100 sewu mambu uyo wedus. 100 sewu. Milalah asrof ki dielek-elek karo wong ras aja nesu dhisik bisa jadi itu benar. Sabar wae srop. Tapi kuwi mau lau dielek karo wong rasa banding-bandingke karo Kanjeng Nabi, enggak apa-apa aku dimusuhi sama orang. Nabi juga banyak musuhnya. Beda bro, nabi itu dimusuhi karo uang, nabi mesti bener, musuhi mesti salah. Kalau kita dimusuhi sama orang, bisa jadi musuh kita benar kita salah, atau kita benar musuh kita salah. Milo jomo pada ke karo Kanjeng Nabi. Dalam wilayah itu, rakan no di pada karo Kanjeng Nabi. Uang awal dia lagi mau makan podo karo Kanjeng Nabi, orang mungkin iso. Makanya kalau ada mengatakan kita harus sama persis dengan Nabi, ora bakal mampu. Contoh, sing jomblo sapa iki? Rajikin. Endi Rajikin? Surupane mesake, ngatekin kok tak lagi bojo, ngadep, cekel mikin. Ngadep. Aku udah dikelingan lah apa dagelanku karo percil kayak Kin anak mungkin jenengmu siapa Kin? Mika Kin Muhammad Khairur Rozikin. Jenenge wapi Muhammad Khairur Rozikin, sebaik-baik pemberi rizki. Rupanya kok mesake
Rojiki nomor piro, Gin? 22. Loh, 22? Kok remu tua banget? Boros kira remu, Gin, Gin. Mesti Gin biar mbak neng ngidami nguntal kalender, kita ini. Lah Rojikin kudu podo karo Kanjeng Nabi persis. Berarti Rojikin ra kena rabi kecuali umur 25 tahun. Sing nomor loro, Rojikin menikah harus dalam keadaan kaya raya. Mergo Kanjeng Nabi ketika menikah sudah kaya raya. Kalau ukurannya kaya raya, yo Rojikin ra bakal rabi. Wong Rojikin kuwi duwene mung manuk, buktine nyekeli manuk iki. Podo persis karo Kanjeng Nabi, Rojikin sesuk rabine umur 20 tahun, bojone kudu rondo umur 40 tahun. Amin Allahumma. Amin. Lah rondo kaya Siti Khadijah niku 40 tahun tetep sae apik soalnya direksa karo Gusti Allah, dijaga sama Allah. Lah rondo padangan 40 tahun, ya oh, ya kelas e kaya maksam. STNK setengah tua ning kewer-kewer. Ora iso Pak kon padha persis karo Nabi iki ra iso. Ora mungkin iso wis. Siapapun ra mungkin iso. Wong Kanjeng Nabi niku one and only kok. Muhammadun basyarun lakal basyar, ora mungkin iso. Tapi santai gin, nak kue rapi karo rondo, enak gin. Ibarat numpak jalan ra perlu mau ajari melayu dewe. Kue rapi karo rondo gin, nggak ada malam pertama, adanya malam terusan. Mau cekel rondomu jauh, wis tahu mas. Ya wis telung atau saya bu. Bonusnya rondo maksam. Untuk beli apa kalau dikasih uang? Tabung, bagus. Benar, ditabung jangan dicelengi. Kenapa? Beda Gus, beda. Ada istilah bayi tabung, gak ada bayi celeng. Ya, gak ada saya ingin. Ya, lekin. Moga-moga bojomu ayu, gin. Rondo anak limolas. Serapopo tolong atuh saya buat. Saya selawatan disi. Pokoknya, kok ini senangnya tambah hati saking apa lagi? Apa tambah hatimu beda kalau lihat nih? Rare. Oh saya ingin ada selawat anyar jadinya selawat rare ra. Kuwi sesuk ning alam kubur takoni he solikin man robuka rere. Saiki ya pokoke cangkem mungkin kin. Ais la ya rada rada ya. Ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Rere.